Denek Pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gerja Kristen Jawa Purwantara Tino Senenpon tanggal Oktober tahun. Gula Bento Yahya Dito Browito ngajak Gi maca saka lelakkon para rasul en likur. ayat 4 likur tekan sanga likur kanthi jejer Kendel martakake Injil sanajan dadi tawanan. waca ayat wolu likur lan sanga lelakone para rasul en Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun papat. Wangsulane sang Prabu Agriba. Apao kok kira Agus Di Loaii wis bisa kok dadkake wong Kristen. Wangsulane Rasul Paulus? panuwun kawula dumateng Gusti Mugi segedhap malih menapa tangu panjenengan lan sedaya tiyang ingkang sami mirengaken kawula ing dinten menika saged dados kados dene kawula kejawi enggen kawula dipun rante menika. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika langgeng stokake ing uripe. Haleluya. Amin. Proses dhewe ing ngarsane Sang Prabu Agriba. Rasul Paulus kaparingan wewengan ngabarake Injili Gusti Yesus. Kamangka nalika semana Rasul Paulus iku dadi tawanan sing arep nerus sake prakarane menyang pengadilane Kaisar ing kutha Roma. kahanan dadi tawanan orang dateake Rasul Paulus dadi kendu anggone ngabarake Injil klebu marang Sang Prabu Agripa kang niti priksa prakarane Senajan wis nampa pawarta Injil kanthi cetha kanthi jangkep nanging Sang Prabu Agripa ora kersa nampa Gusti Yesus dadi juru slamete Para sterek wong bisa nampa Injil utawa ora nampa iku dudu tanggung jawabe sing marfakae ya iku Rasul Paulus iku pakarye sang roh Suci nanging sing kaswun denning Rasul Paulus ing Arsane Gustiala supaya sapa wae sing wis nampa pawarto Injil iku manggone katuntun dening Sang Roh Suci supaya bisa uga nampa pakaryan sih rahmate Gusti kaya dene sing wis dialami dening Rasul Paulus kejaba anggone dirante lan dadi tawanan amarga ngabarke Injil. Para sedherek martakake Injil iku beda karo datekne wong liya dadi rasuk, agama Kristen utawa ngristenake. Ing negara kita ana peranatan sing ora ngolehake menawa ngajak wong liya supaya ninggal agamane lan nganut agama anyar. Lan amarga peranatan iku ana sawetara sedulur sing wartahake Injil diperkaraake ing pengadilan lan dihukum kunjora. Nanging wong bisa ngakoni dusane ing ngarsane Gusti lan nampa Gusti Yesus Kristus minangka juru slamet sing wis paring pangapura marang dusane, srana anggoning nglampahi sansara lan seda sinalip iku pakaryane Sang Roh Suci. Lan pakaryane Sang Roh Suci ora bakal bisa dibatesi dening pranatane manungsa. Padha karo Rasul Paulus kita tansah katimbalan martakake injile Gusti Yesus marang sakupeng kita. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kang datekake Rasul Paulus duweni kekendelan kanggo martakake Injil lan apa kang datekne kita ora duwe kekendelan kanggo martakake Injile Gusti Yesus? Monggo katuran nyuraos lan pantungo. Duh Gusti kebareng pakarian sang roh suci kang maringi kekendelan, katresnan lan katertiban. Ngatak lan nyantosake kawula martakake Injil Gusti Yesus tanpa rasa wedi. wonten ing Gusti Yesus kawula tetungo. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah nyantosaken kita kanthi kekendelan katresnan tertipan, lan katertipan nyekseni lan martakake Injile Gusti Yesus. Amin.